Lah, ngeten niku kula nggih nyemalaken. Sampeyan nek maringi kula ngeten ikhlas, Mas. Ikhlas lillahi taala. Matur ngoten, Mas, ya. Nggih. Nggih, mugi-mugi paling barokah. Nggih, Mbah. Kula ngeten. Anak kula sing ragil niku lho, ning niku to niku. Nggih. Enten tamu ngalah-alah. Wah, mama. Awake dhewe wong cilik. Amune kok pegawe-pegawe bledet mesane kuwi. Napa mawon, Mbah, persyaratane menawa. Syaratane ya penak to Mas nek pisan. Ya namung jendang abang. Nggih. Kali jajan pasar niku. Tiap ngetone kali mbang telon niku namung. Nggih. Panjeri timar. Jenang niku panjeri timar. Kambang. Jarang tilem sonten Mbah jenengan iki. Mungkin mapan jam 10 ngoten. Mapan jam 10 ngoten kan tilem kedap ngoten. Terus sak ngiling-ngiling mboten ngiling ya. Mboten tilem. Nggih. Jenengan nggih tasik sehat ya Mbah. Sehat. Ya sampe aku pun sempoyongan to Mas. Ana ndak. Sering melek dalu Mbah jenengan iki. Nggih, kadang sak ngrir-rir Mas, kula niku lek dalu namung pipis. Padahal turune mek turu kok piye. Ngendi dek kene lho. Kene apa? Nggih Mbah, saniki niku kuwatah Mbah, tiyang niku nggih prediksi benjing niki enten goro-goro, enten napa-napa ngoten kuwatah Mbah saniki niku. Benjing saniki pun mulai. Nah nggih, mumpun enten tanda-tandane nggih Mbah nggih bulan nggih. Nggih, namung kula lek mbesane anak putu kula sing ati-ati. Suwantene kalih tiyang nggih. Putu sareh ramah kalih tiyang. Megae lek cuk dhewe dhewe iso disiko. Tapi kula niki nganu lho Mas. Ngapunten nggih. Nggih. Kula matur terang-terangan masih gajah tamu ngoten niku. Kula nggih mikir lek dosa kula Mas. Nggih lho Mbah. Ngeten nggih. Soale kula niki lek gajah tamu kan. Salaman to Mas. Nggih. Lah ngoten niku kula nggih nyemalaken. Sampeyan nek maringi kula ngoten ikhlas Mas. Ikhlas lillahi taala. Matur ngoten Mas ya. Nggih. Nggih mugi-mugi paling barokah. Nggih, Mbah. Kula ngoten. Anak kula sing ragil niku lho, ning niku to niku. Nggih. Enten tamu ngalah-alah. Wah, mama. Awake dhewe wong cilik. Amune kok pegawe-pegawe bledet mesane kula. Saestu niku Mas. Wah, sing sedih nomor, sing sedih niku lek ngomongne nomor pegel lho niku. Kadang Mbah nek nyuwun wonten niku. Lah nggih, lha utange akeh di omong-omongne kok nyaruwong. Wonten niku jenengan sukani Mbah? Mboten, mboten duwe ae kok napa sing disukani. Nggih nggih, Mbah. Sing sukani lek wonten ngesani Mas. Ya kula nggih mboten duwe anak kula nggih kathah lha kula semerep nomer kula wehne anak kula niku sumpah nggih sane kok nggih lere ban niku Mbah. Ngoten kula ya. Mangke nek jenengan sukani malah mboten purun perdamel Mbah ngoten niku. Nggih. Jagane. Nggih, jagane jenengan terus. Nggih. Jagane. Tapi nganu lho Mas, lek rezeki kotenan niku santun anu nasibe awak. Nasibe awak Mas. Lah enten rezekine nggih oleh, mboten enten rezekine mboten. Nggih, nggih.
rezeki ini kan mboten saged diuber. Iya, nggih, Mbak. Wong yang ngajar rezeki ini ku sing wae nggih Gusti, nggih ta? Nggih. Wis sugih sing wae nggih Gusti. Lek mboten duwe sing wae nggih Gusti. Nggih, Mbak. Mbok nenten takerane piyambak. Lah, ngoten iku. Tapi tiang saat ini mboten ngonten ya Mbak, kasih kurang terus sebagai. Soalnya tiang ini masih pun suka kasih kurang. Nggih. Ya terlalu nempun kata kasih kirang mawon. Jadi ini niku Mbak nggih, tiang sakit tebi-tebi jebah nek mriki niku nggih. Surabaya malah mboten anu Mas. Ali kula mboten desane. Tapi saking tebi-tebi danten nggih Mbak. Kurana niku lho dirasa bupati. Nggih. Mriki wingenan iki ya. Buyut kula sing alit niku lho. Anak pitan cilik teko iki alami Kurana lho. Niku putune Mbah, niku buyut ta. Ya Allah kok pinter nyalami. Cewiri tasih umur 2 tahun mboten enten. Niku sakite napa Mbah niku? Nen? Sakite napa niku? Kurana, jalane nyontokne awak. Oh. Menawa mawon wong anu becake lae. Kurana iki rondo ya. Mbah, tiang uripe sial terus ngenten niku kedhae napa Mbah? Enten slamet tani napa mboten Mbah ngenten? Oh, ten doa mawon. Ngenten lho. Doa macam rotas ngadep metan. Iya, dalu niku Mas. Sampeyan nyuwun teng pundi-pundi doa ini iku Mas. Nyuwun kali sing kuwasa. Nggih. Soalnya kan enten Mbah, kadang tiang niku uripe kawit alit nggih susah terus ngoten niku Mbah. Kula sian nggih susah Mas, nekat mati dipendem kula ngoten sian Mas nggih. Nekat Mas kula nggih sian. Nek mboten nekat nih mboten iso napa-napa. Mbah, toto carane tiyang badhe slametan weton niku nopo mawon Mbah persyaratane Mbah? Syaratane ya penak to Mas niki jan. Ya ngamung cendang abang. Nggih. Kali jajan pasar niku. Tiap ngetone kali mbang telon niku namo. Panjeri timar Mas. Cendange niku panjeri timar. Kambang. Nek pas wetone ngenten niku kedah diposoni nggih Mbak nggih tiyang dhuwur nggih. Nggih, namung namung sinten dalu, mosok ra kuat mosok nggih. Kadang ngenten niku to Mbah, enten laline dan niku wetone. Nggih. Mboten napa-napa lali. Nggih. Lali. Lek tiyang nek saged rutin nglaksanakaken ngados poso weton, slametan weton niku nggih. Manfaate kuwatah bagi kan. Nggih, wong pancen niku nyelamete dulure dhewe lho Mas. Nek kula niku trembok. Wong Jawa. Apa rampane akeh? Nggih. Lah kula siyen nek nganu Mas, lek semua lagi ngoten nek gendurenan mboten usah undang-undang. Ngezuki piyambak-piyambak Dugi sedantan ngonton ini Mbak? Enggak, Dugi tangga-tangga ini ku Paya ini cuma lebih kok Dugi Mas, bantuan sundang ya Dugi Mbak, kasus bancaan Jumat lagi ngonton ini ku Kan diri nopo Mbak? Bancaan Jumat lagi ini ku leluhur Mas Bancaan Jumat lagi leluhur Kulo lajengaken malih nggih, Mbah. Nggih, monggo. Mbah,
tiang urip niku kajenge mboten sasa susu salah kaprah niku Mbah, kula nuwun pituturan jenengan kedah pripun Mbah niki. Nggih, nek mas menawa ke hati-hati niku to Mas wonten. Nggih ta? Nggih. Omongane kedah. Endah kali tiang, nggih ta? Nggih. Duh sabar. Tapi angel lho Mas sabar. Nggih Mbah, nek niku Mbah masalahe tiang badhe sabar niku wangel nggih. Tiang sabar, tiang ikhlas niku angel Mbah. Saat niki kan nggih kuantang kula nggih Mbah, tiyang niku nek sepados sing bingung nggih. Nggih. Bingung badhe nopo nek. Sakniki kathah Mas tiyang bingung. Nggih. Kathah. Bingung ekonomi, ngomongne utange akeh. Nah. Ngomongne piye? Nah, nek empun teng kene masalah ekonomi, nah ngoten niku kathah tiyang patis pesugihan ngoten niku lho Mbah. Tapi pun ngantos Mas. Ada kambutin duit ni, kalau kesuki yang ni, ni suki enak saat kangerikung kita. Eh, masa. Nonton ni, kau enten walate gimbah gimbah. Yang ni tak nanti cedeni tulung, nanti cedeni tulung. Dan turung yang mendamel lagi ini ke jalur ijol lah Mas. Nggih lah. Nggih di disuni opah Mbah pun direncangi merdamel. Ngoten iku. Kula sabene anu Mas. Tasik sengke anak kula cilik-cilik tasik sekolah nggih. Nggih. Niku bapak niku meh kegrinding kancane Mas ya. Aku mau Pak masih sugih aku lek sugih ngono mau. Saya anak tak lek kowe pengen ngono. Ngomongnya mau mati nih di Mas. Lek kowe pengen ngono anak aja nggih wadah, sing nggih wadah kowe dhewe. Iku terus mboten pun Pak. Aku iso gelem sugih tapi sugih nek kelihatan dhewe. Nek megawe dhewe wong loro kula. Kula ngoten. Tapi nggih niku Mas sih anak kula cilik-cilik megahe kesesal. Pinten Mbah yogane? Sekawan. Sekawan. Sedos tunggal niku. Ten mriki sedanten apa ten? Nggih, ten mriki. Nek kagem putra-putrane wonten iki kalih putu-putune jenengan sukani napa misale pesen-pesen napa kangge sangune urip niku jenengan. Butuh kula to Mas. Nggih. Oh, dereng Mas kula mboten wani. Soale kula ngeten Mas. Pupusan kula niku genten. Kali nek nemu tek karepe lari-lari nggih pengin Mas. Nggih. Ning kula mboten kriyen. Emang kula kepengin ngemoni anak putu kula kasih. Ken lek kula weh-weh niku kasih anggen ta. Kan kula mboten saged ngemong anak putu kula. Nggih. Ngoten Mas. Mas Joko niku kula ngono Mas sama ati ngene sampean aku ora duwe. Kok niku lho. Nggih, sering mriki nggih Mbak Joko niku. Niku tiap langsung mriki Mas. Ini kuasanya kepanggih kula niku mulai tahun 70 aja kan. Udah Mbak ini jenengan ini. Tahun 70 aja kan. Kasih ada yang asal pujuan ini ku. Oke. Aku rasa manggihnya ini mulai tahun 70 itu. Juga kula sing benih kasih sing nomor tunggal kali nomor kali sing sedo niku. Damel yoga-yoga ni jenengan ngoten niku jenengan ajali dikene napa Mbak?
damel yoga nih gitu kata jenengan kata niki gitu pesanin jenengan kali yoga nih kata niku jenengan ajari nopo mbak jeneng ajari mas kula jeneng wani mbak dijenengan sabar mbak tau nih mbak namang kula kan ngati-ngati nek omong karo wong ya diwangi ngalah lah anak kula nih keturunan mas diutangi wong duwe nih mboten purun lagi sing niki wau nggih mboten purun lagi nggih kuwi nek wong sing ikhlas nggih mak ngateng kula nggih mbak nggih nek wong sing ikhlas ya aja sok diomong wong mboten niku wae niku lek diutangi dhuwit kancane napa sih tak kira mak mboten tak kira mboten yo nggih mboten purun. Padus sederekan iku angel nggih mbah. Nggih. Iya mas. Terus wong padus saya niku angel lho mas. Nggih. Kula nemoni lampah kaya ngancen iki. Janji kula anu, mboten janji kula kali sing nyukani. Nggih. Pokoke kula didunungne sing bener. Nek mboten bener mboten kula. Ada wong ngasih.